Loh, foto. Cak. Iya, ya. Lah, apa, Cak? Tiko, Cak. Pantien na mek panit doser, Cak. Timbang ngono. Iya. Waduh, wis tak pesenno iki mangko. Nang Singapura kono ya. Hotel. Jumlahne sing ngecet barang ya, Cak, tak teko-teko ae. Sapute gak mesti san, Cak. Gak, dene nyeraput prank Riko aja, Cak. Ya, yes, lanjut Cak, ngono Cak ya. Iya Cak, aku tak mbakne iki sik ya. Oke, okay, oke. Okay. Ya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum aja. Ya, Cak. Ya, Cak, lanjut.